Giat Umbar. Alon-alon Mas Giat Umbara malampah wonten redening kesaenan badhe tumuju wonten Regoling Dampar Maisodan. Boten ketumpen dipun derekaken Rama saha Ibu. Sinten to ingkang piniji dados cucuking Ayuda? Ya cucuking lampah inggih menika Mas Bagus Taufik Hidayatullah SPDSD ingkang mijil saking Randudongtan. Dasal pideksa gadah Sinaunan ingkang busana angembat ing praja. Saya caket sakedina rumaksana penganten kekalih. Sami apados tingal bebarengan gantal ingkang winastan gondang kasih saha gondang tutur. Daya penganten putri hamrepeki penganten kapung dipunarasi astanipun Mas Bagus Giat Umbara. Kemawardi bijaripun tiang pamestri kedah sumungkem wonten ngarsanipun ingkang raka kinasih. Lajeng Mbak Eva Awaliyah bodhok wonten ngarsanipun Mas Umbara. Badhe ngadani adicara pidak antigan utawi ngidak ndhah. Tigan kapidak makpyor medal kuning-kuningipun. Menika mawiwerdi bilih ingkang dipun halalaken mecah pagerayunipun Mbak Eva Awaliyah namung Mas Giat Umbara. Wontening kuning-kuningipun menika wijinipun Mas Giat Umbara. Benjang menawi dados lare mugi dados lare ingkang saleh sarta salehah. Lajeng Mbak Eva Hamijiki ampeyanipun Mas Umbara kanthi toya ingkang wonten Bokor Kencana. Nika mawardi bejeripun garwa badhe tansah ngresiki sukertaning Balewisma utawi aibipun keluarga. Sak sampunipun diwisiti, Mbak Eva dipun tunggu kalian Mas Giat. Kaju menengaken wonten sak kincingipun penganten kakang. Menika ateges jujuripun garwa ateges sigaraning nyawa. Pramila tindak pundi kemana Mas Giat Umbara, Mbak Eva kedah pikanthi dipun gandeng boten kepareng dipun nuwal sak margi-margi. Sak sampunipun penganten kekalih jejer anggone laras kelajengaken adicara sinduran. Bapak Irsanuddin badhe hanyi kepisundur ingkang hawarni petak saha abrit. Petak wijinipun ingkang ibu wondene abrit wijinipun ingkang rama. Tempuking wiji samangkeh sampun lair wonten alaming madya ingkang sakmenika sampun akhiring dewasa lan sampun sambut silaning akrami. Pramila sampun trepipun menawi Bapak Irsanuddin badhe maringi tulodo ingkang sae tumrap putra kekalih. Wontening Ibu Rohayati badhe tansah tuturi handayani ngetutaken lampahipun penganten kekalih. Alon-alon dene rumaksana Bapak Irsanuddin hangganing putra kekalih tumuju wonten madyaning kalersan utawi kasaenan. Sak sampunipun paripurna sinduran kalajengaken adicara bobot timbang. Bapak Irsanuddin badhe hamangku putra kekalih wonten Ibu Rohayati jumeneng wonten
Sakiringipun Mas Giat Umbara. Bapake takon karo ibu takon karo bapake ya, Bu. Ngundang apa ya, Bu? Papi apa papa? Oh ya yang beb. Oh papa gedang. Pa, abot ndi, Pa? Anake dhewe apa anak mantu? Jare Pak Isanuddin abot kabeh bune. Senadyan Giat Umbara kuwi anak mantu ning wis tak anggap kaya anakku dhewe. Dadi ora kena ban sinde ban siladan ya bune ya. Oh iya Pak, bener apa kandamu ya Pak ya? Iya. Sak sampunipun bobot timbang paripurna klajengaken adicara wini sudan utawi tanem jeruk. Kanthi wawasan syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah tak tandur gira dadi raja lan ratu suweng. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Dilenggahaken Pak. Alon-alon Pak dijagongake anake loro nggih. Aja didongsokna Pak. Bukan tiba. Manten anyar melas bukan tiba ya Bu ya. Iya. Tiba nengko. Oh iya tiba nengko. Sak sampunipun penganten kalih pinarak dipun lajengaken adicara temu besan. Ibu Sukaisih kalian Bapak ingkang makilaken Jawat Asto kalian Bapak Irsanuddin kali